Lapo iku? Golek pindang ya. Wis kek mangan purwar kok. Golek mangan maneh. Ayo mudun. Ayo mudun. Mudun. Pindange gawe engko. Ayo mudun. Ayo. Ayo. Mudun. Pindange gawe engko. Ayo, ayo. Ayo bos. Ah, wis mudun. Iki ae lontek akeh. Ini. Yes, Melayu. Yes, kono. Isuk-isuk nge. Penek-penek golek pindang. Masa cek luwe ae. Bus. Cerita pagiku bersama kucing manisku. Preman Goib 99. Terima kasih.